Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu pemirsa, pawarta dalu ketemu malih kalian sedulur sedaya tentune kanthi berita-berita sing aktual ana ing Semarang lan sekitare. Sarangan kula Hamada Albaiki Ahmad, berita ingkang wis tak siapke kanggo pemirsa sedaya yaiku Semarang kedadian banjir awit Sabtu 31 Desember 2022. Isih urung surut tekan Senin awan. Miturut BMKG, Stasiun Meteorologi Ahmad Yani Semarang, banjir disebabake merga udan deres ning Kota Semarang sing kedadian dina Jumat lan banyu rop saka laut. Amarga kedadian banjir iki, Pemkon Semarang nglakokake evaluasi yaiku memanajemen tata kelola air lan penanganane banjir ing Kota Semarang. Makaten pawarta saking kula ngantos kepanggih malih kalih kula ing acara pawarta dalu. Matur suwun.